العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين. تجيبتي جان والخواطر نيكو ndar wa huwa wa hiya bi ngen ko lamo den wa hiya lam sung wal khawatiru bismillahir rahmanir rahim wal khawatiru utawi piro piro perkara sing gumrenjet iku mung posimatun iku isimu kabagi ilama maring perkara yu'lamu kang digena ora ikut an kalawan pasti apa anna Allah satuhuni Allah Ta'ala munazzahun iku dibersihno an kusangimah walakinna syaitana tabini syaitan iku yulqi niba'akan apa syaitan dhalik emangkono-mangkono ma fi kalbihi ing dalam atini wong wa yujrihi lang laku akan apa iku jengini ha'a syaitan ing dhalik ala khatirih ing atase khatire iku wong atine iku wong sing kumrencet fasyartuhu an la yubaliya bihi syarate wong ngadepi kaya ngeten iki mongko utawi syarate syarate wong sing ngadepi kaya ngeten iki murid sing roh kaya ngeten iki iku Allah yubaliya yento ora peduli sapa wong bihi kelawan ma mayu lamu qatan annallaha munazzahun anhu wa yafza'alan yento mungsi sapa wong ila zikrillahi maring zikir Allah Ta'ala wa yabtahi lalan dipendipi wong ilahi maring Allah Ta'ala wong yakni murid liyadfa'ahu supaya nolak sapa murid ing iku ma anhu saking awak dhewe ne murid atau atine murid kama qala ta'ala wa imma yanzaghannaka lan lamun nenggokno ing sira minasyaitani artine ay yasrifka amma umirta bihi minasyaitani apa nazhun perkara sing nenggokno fasta'il mongko njaluk raksa sira billah innahu satuhni Allah Ta'ala iku sami'un dzat sing midhanget alimun tur iku dzat sing pirsa. Innal ladzina satuhne wong akeh ittaqau kang takwa sapa ladzina idza massahum taifum minasyaitani tadhakkaru iku nalikane mekenani ing ladzina apa taifun ay syai'un alamma bihi gangguan sesuatu sing temurun nak dene minasyaitani sing syaitan tadhakkaru mongko padha eling sapa ladzina ing azabe Allah Ta'ala faiza lam siksani kanjarane faiza hum mangkatumataan utawi ladina iku mubsiruna iku padha ningali sapa ladina ila ma yu'lamu qatan annallaha munazzahun anhu wa ila malan maring perkara yusyakku kang timamangi apa fihi ing dalem ma fayam bagi mangka prayoga apa ayyarida yen to mentoaken sapa murid zalika ing ma yusyakku fi ala syekhihi ing atase gurune iku al murid ngeten lho nggih. Jadi murid sing pun wiridan pun mantep ngopo ateng wingi wis nggih. Wis pokoke kaya sing wingi nggih. Itu tahu-tahu kadang-kadang ketekanan wasawis. Ketekanan wasawis. Lah termasuk khawatir atau wasawis sing teko itu kadang-kadang ono sing jelas mustahil bagi Allah Ta'ala. Jadi Allah munazzahun anhu. Kalau ngot pencaran bias, gak usah digatek. Langsung mohon murid niki kedah langsung zikir dumateng Allah Ta'ala. Kerasane niki yang bisa nolak khotir sing elek niki. Kadang-kadang wonten khotir tersih maskuk fe. Ya apa iki api apa enggak elek apa api. Tapi begitu niki kudu enggal-enggal yang diatur nanti ini guru nih. Kira sedikit agak terus masih, ano aturi tidak unjuan tapi apa?
Kala bal kullu ma balik utawi saben-saben perkara yajidu kang nemu sapa murid ing ma. Fi qalbihi ing dalam atine murid minal ahwali sanging pira-pira tingkah min fatratin nyatane kendo au nasyatin atau terngines awil tifatin atau noleh ila ulqatin maring hubungan. Nggih, ngene sampean napa? Ah. Ila ulqatin pun padha. Hah? Mboten nusah kula kalih sedaya ila ulqatin. Ulqatin hubungan ai dunyawiyah atau ukhrawiyah. Au sidkin atau temen fi iradatin ing dalam karep fayambagi mongko. Iku prayoga apa ayyudhira yen to meretel ana murid zalik ing kullu ma yajid li syekhihi maring gurune al murid. Wa yasturahu lan yen to nutupi murid ing zalik an ghairihi sing liyane syekhihi. Fala yutli mongko ora meruhaken sapa murid alaihi ing atas ghairi syekhihi alaihi ing atas zalik ing atas zalik yani ma yajid ahadane wong suwiji. Jadi sedaya yang dialami dan yang dirasakan nggih, boh itu kesemangatan, boh kendor. Ini prayukannya diatur nanti guru nih. Nah terus guru nih biye thumma inna syekhahu yanzuru fi hali. Kala nopo iku jengene ha'a mongko gari-gari setuhune guru nih murid iku yanzuru ningali syekhahu. Fi halih ing dalam tingkai murid wa yata ammalulan angan-angan sopo syekh. Fi zaka'ih ing dalam cerdasi murid wa kiasatih lam ya cerdasi murid. Fa in alima mongko lamun perso sapa syekh annahu ing setune syekh iku law tarakahu lamun ninggal sapa syekh ing murid wa amrohu serta ne perkarane murid bil fik sekedap fa in alima annahu law tarakahu wa amarahu ya liru kula wa amarahu ngaten lan perintah sapa syekh ing murid bil fikri kan angen-angen tanabbah mongko eling sapa murid wa amarahu lan perintah sapa syekh ing murid bil fikri tanabbah mongko eling sapa murid min nafsi sing awak dhewe ne murid li haqiqatil haqi maring haqiqate perkara sing hak nak panjen ngono fayam bagi mongko prayoga apa ayu hilahu yen tong likerno sapa syekh ing murid alal fikri wa ya'muruhu lan yen to perintah sapa syekh ing murid bi mulazamati kawana tapi al fikr hatta yuqdzafa sehingga tenteleh fi qalbil murid minan nuri saking nur apa ma perkara yakshifu kang buka apa ma lahu lil murid hakikatahu ing hakikate ma yushakku fi ma yushakku fi. Jadi kersane mungkin ngertos ki mbak wong ketok e murid cerdas kale gurune pokoke kengken apa iku jengene ha tafakur mungkin lak sakit ngerti ki mbak itu bener apa enggak. Wa in alima anna dhalik lan lamun perso sapa syekh anna dhalik ing seduhne mengkono-mengkono mayu syekku fi iku mimma setengah saking perkara layak wa kang ora kuat alihi ing atase ma apa mithlu sepadane murid raddahu mongko bali akan sapa syekh ing murid ilal i'tiqadi mare i'tiqad al-qadhi kang pasti bima klan perkara yahtamiluhu engkang nyangka ing ma apa kalbu atine murid min wa'dhin nyatane wa'd pitutur wa dzikrin dzikir wa dalilin lan dalil qaribin kang parek min fahmihi saking kepahamane al murid. Qala al muallif rahimallahu taala wa yambaghi lan prayuka apa ayata annaqo yen to gawe bagus sapa asyekhu syekh wa yanat wa ah wa yambaghi ayata annaqo syekh wa yatalattuf lan gawe alus sapa syekh bihi bil murid fa inna hadhihi mangastuni iki keadaan kok ngeten iki khawatir ngeten iki aa iku mahaliku tarik piro-piro nggon rusake dalan wa mawadhi ahtariha lan piro-piro panggonane piro-piro bahayane at-tariq fa kam min muridin mongko utawi pirang-pirang nyatane murid istaghala aa napa iku cine iku ketunggul sapa murid biriyadhah fa ghala ba mongko nglindih alaihi alal murid apa khayalun cekro-cekro fasidun kang rusak kadang begitu wasriyadhah wis ngriki kedatangan khayal yang fasid lam yakwa kang ora kuat sapa iku ala kaswihi fangqadua fa kam min muridin eta bawa mongko utai pirang-pirang nyatane murid istaghala kang ketunggul sapa murid bi riyadhah iku lam yakwa ora kuat sapa murid ala kaswihi ngaten ing ngatasi oleh ka kaswihi fangqadua alaihi tariqu ing ngatasi oleh kabuka iku murid pangkoto amangka dadi putus alaihi alal murid apa tariku dalane murid fasdawala mangka katunggul murid
bil batalati kawan nganggur wasala kelan ngambah murid tarikul ibahah ing dalan ibahah menangaken akhire duwe itikad kabeh perkara kena gak ono sing haram kok wa dzalik utai mengkono istighol bil batala lan suluk tarikul ibahah lan ing kita utorik aleh wal halaku iku kerusakan al azimu kan agung wa man tajarrada wallahu a'lam. Ya Rabbana.